Wilaheng. Ong Wilaheng awigna mastu purnama sidhem. Awigna mastu purnama sidhem silat. Mering jewang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana. Sono sinambung langning lopes tumaksos tantun tambang buddha jinantur tutur. Katula tetula tulat merek labeteng marabdya. Wini sidong upama prameng niskara kanantadya tumiyeng jaman purwa. Mangga tekapusananing gebita tawurenggih perlambang matumpa-tumpa. Marma panggung sang merwahaning kata sing gebyar dumadining wayang purwa. Perwakaning kondo linarik aluntuting basa dongeng kena ngumusu rasa yen naras. Saya karaos mulat sari rohang rasa wani wuruhing diri. Rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kaya jalma kang angelo kaca. Jarweh kursi nagop caing carita becik mus kagelar ing madyaning pangkliran. Ya kujatra mriksane pagelaran inggih purwa. Surya Candra Darum Yang Kartika wis nurbawa dhateng kawasa sahari kang ratri angidri bawana pamateking duksina griya gawandi. Temadati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Petulang kang kartu mangkartaya sinrembun. Toya japating rembyat dadi padhang kutu-kutu walang atoga burana yang brata dadi branan tanpa wicalan. Oh. Padang terwangan sinari sambang renanggang arep sumur bawani jagat. Munggih jagat wetan munggih kalengan mukarabang maranganga. Lamun kengsi ya dilat-dilat bumi. Saya dangu sumurup sanggang arko katon semeblak kanan kiri ning abang esmu jenar. Kapur bawan sinari sanggiwang basanta. Tanem tu katon ijo rojo-rojo manggu gunung kang katon biru moyo-moyo. Pucahing gunung iki mulan bulan kasil ring Marabancana, lenggat lenggut. Ngantuk kaya gunung Makutha Mega. Tanpa wis dangu seleng kawula dasih den warsa ngupaya buka karo Tegal Sawahe. Anglo Resila Datana pedhoti sinambi sendonan, sesindenan mikul garurukune. Anggring raja kayane sawanana pirembagan Samarwangi. Sanggang kakang saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing kiblat papan lor kidul wetan kulon. Sinari jagat kang samyara Banyudara Buteja arebut kekuwung. Prandiring mangke datan wonten ing ngamadani kekuwung ing padukuhan Karang Kadempel. Ya sinebut padukuhan Klampe Sireng, ya kengaran Karang Kabulutan. Kang kebawat keperintah wewengkon negari Indraprastha ya nagari ing Amarta. Parandene ing mangke kang minangka bebukaning calita sak aratring mangke ingkang katinam lenggah wonten ing madaning pendapi Awangun Joglo Gagrag Ayodya Karata kang lenggah wonten ing madyaning lincak kayu jati utuhan. Anenggih punika kota ingkang kagungan dalem ing Karang Kadempel. Nenggih panakawaning para Pandhawa. Sang Kilurah Semar Badranaya, ya Sang Nayantaka Dudha Manang Munung, Boja Gati Saron Sari, ya Sang Jurudyah Punta Prasanta. Ugi saged den wastani Sang Ismaya. Nalika semanten wis kepareng nglempaken sangjaning para putra miwah sangjaning para kawula dasih kang sami tegambar cipta rengganira Sang Kilurah Semar Badranaya kagiat nampi rawuhipun para lancur-lancur Pandhawa kang dereng kawedharing lisan.
Tiane kandhayane tresna ora sasi Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Sepak pos petanguk jono yang pancrah sarwa rukma ranggeng manik nara Narawata ana obro prabanyo kang su mirat kenyaring reca laliwaran kilat sisiring tadet wimbo kekondo mrek Kati obeng maruta Kati obeng maruta mando Separan kang mangambar
ongas Belgegek saduli temel. Nuwun sewu lho, Den. Pun rada dangu le. Sampeyan-sampeyan sedaya rawuh teng pendhapa kula. Damel kaget janjane nggih. Kula kalih sampeyan sedaya niku wau pun jagongan ngalor ngidul ngulon ngetan. Wiwit ngrembug tetanduran ngrembug kawontenan wonten ing kutha Goro dumugi Karang Pradisan Karang Kadempel. Sedaya sampeyan tanjihke teng Semar. Semar nggih pun njlentrehke napa wontene. Ngaten. Ning kok niki sampeyan niku kok kaya-kaya urung duwe krentek arep ngendika. Apa to Kang dadi darunane sartane apa sing dadi wigatine panjenengan sedaya rawuh mriki? Wah cengengesan lho mir kowe tak dupak kowe. Jan agi bengi iki aku terus ngapa? Sekotak semare papat weh. Ayo ora apa-apa kaya witen arepe. Wah jane sekotak wayange ming Semar. Aku ming Semar karang lagi dadi lakon kok ya. Siwa Semar. Kula Ndara Gatotkaca. Ora ana rasa pamatur nuwun sing kudu diaturake dening para lancur-lancur Pandhawa. Ngersaning Siwa Semar Badranaya. Kejaba mung matur nuwun merga Siwa Nayantaka keduga wis kersa momong para Pandhawa satane momong lancur-lancur Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jambang nganti celaprang kananing para Pandhawa lan lancur-lancur Pandhawa. Malah samangka aku wis sarembug karo Dimas Antasena. Pripun? Sejati sing arep ngaturke wigatine para lancur-lancur Pandhawa sowan kuwi Yayi Antasena. Nengket mau kok malah mung mendel wae. Antasena. Piye, Kang? Gage maturudi. Janjane wigatine apa awake dhewe sowan kersaning Siwa Badranaya. Wah jan iki. Aku arep omong iki dadi wedi aku. Sebabe apa? Aku ora melu rembukan kaya mau ya. Ya sorry kaya Kang ya. Kaling aku Kakang Antarja sing nabuh bonang. Bakno kok deg-deg jeleh. Aku ya meng ngono. Ya sing gedhe ngapuramu ya Kakang Gatotkaca. Ora apa-apa. Ngene. Anane aku sowan ngersaning kakekne Semar kuwi sepisan ngene kae. Pripun Ndara Antasena? Aku arep tetinju marang kahananing Siwa utawa kakekne Nayantaka. Ndelalae kok apik-apik wae. Nggih sing disuwun niku kahanan kula niku tansah ayem lan tansah tentrem. Merga teng jagat niki Semar niku wis ora ndek tujuan apa-apa melih. Kula niki wis ora ndek pangarep-arep napa melih kejaba urip sing tentrem, urip sing ayem. Heeh. Urip arep mburu apa nek ora mburu ayem. Urip arep mburu apa nek ora mburu tentrem. Iya kae. Lah sakniki kula tak midhanget ngendikane sampean mang jlentrehke. Wigatine napa kok dadi niki do teng jruntul rawuh teng mriki. Mongko anak kula Gareng sing kula kongkon golek pancitan, golek wedang nganti grobyakan. Mang paring dawuh Ndara. Saiki kok aku arep ngebyak wae. Wes. Sound sisteme apik kok. Ngene kae. Pripun? Anane aku karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja komplit sak rombongan putra Jodiwati. Mbak Rama. Iki aku arep ngaturke sawijining perkara ingkang ngedapi-dapi lan gawe pengirame-rame lancur-lancur Pandhawa. Napa? 3 dina kepungkur.
telung bengi kepungkur pase aku ki nyumena kakekne Semar kuwi mangku wujude Sang Hyang Candra ya mangku wujude Sang Hyang Rembulan kamangka nganti sumunar cahyane gawe sulap mripate Antasena aku ki bingung ora dat sabene kakekne Nayantaka kuwi menehi sasmita sing kaya ngono mbok menawa ana perkara ingkang banget arep mbok ngendikake karo para Pandhawa ning sajake ora tekan atimu kae. Lah saiki aku arep nanjihke karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antaraja Pratama niki arep nanjihke janjane kakekne Semar ki ndek gegayuhan apa. Mergo ngene, bareng tak teliti sing ngimpi kaya Antasena mau kuwi ora mung aku dhewe. Aku sewaning jangkar bumi ngersane Kakang Antaraja tak takoni dheweke ya ngimpi padha. Pasumpenane padha kaya apa sing tak delok ning impenku. Aku swaning negara Pringgondani swaning ngersane Kakang Gatotkaca ndelalae Kakang Gatotkaca ya ngendika nek dheweke ya ngimpi padha kaya apa sing tak weruhi ning pasumpenanku. Iya. Panjen apa sing diaturke dening Yayi Antasena kuwi panjen nyata sartane bener kasunyatane wo. Mula kang saka kuwi ora ana rasa ingkang banget tak suwun sejatine Siwana Yantaka kuwi ndek kekayuhan apa? Iya wa. Malah Antaraja tak njaluk dawing Siwa Badranaya sejati Siwa Semar kuwi arep ndek gegayuhan apa? Mbok menawa ana bot repote para lancur-lancur Pandhawa sagu sak biyantu. Ngriya Yayi Antasena. Heeh, wis keke jlentrehno kae. Oh. Lang-lang ramyaning kang driya liriwang candra kathah wengan sumu ing das kato retan lemut kabyarsaning rojit aram remeng driya manawung Bagawa nyewang wisesa dewa raras blekek-blekek saduli temel kaget manah kula Den ning antase Semar niku urung ana sing kula aturi, urung ana sing kula salari, dereng wonten sing kula sanjangi bab perkara sing panjenengan impeke niku. Lah kok malah para nom-noman niki malah pondo pirsa. Niku mertandake nek panjenengan niku lancur-lancur Pandhawa, nom-noman negara Ngamarta sing nuwun sewu. Sing tansah ngasah marang keprigelaning batin lho Den. Merga napa? Jaman sakniki niku arang-arang awis-awis enten satriya kaya panjenengan-panjenengan kaya sampeyan-sampeyan niku sing ngasah keprigelaning batin. Racak-racake nek sakniki niku sing diasah. Sing dok digul-gulke niku mung babakan kasudibyan, babakan kadigdayaning lahir, ning batine ora diasah wekasan ketul. Nek batine ketul, ajeng nyumurupi kahanan sing mboten isa disawang kanthi kasat netra niku cah-cah sakniki do kangelan. Kaya anak kula Bagong niki. Niku bocah bendinane ming latihan gelut. Pun kula ajari olah kebatinan dheweke ora manut kalih kula. Olah batin anak nggih apa? Cuman saiki karo nggo hipnotis wis ora payu, Mar. Mbok ya sing mutu nek ngajari karo aku kowe. Pila bareng meguru, aku ki meguru karo kowe. Aku ki
anakmu ngene iki aku ya perlu mbok wenehi ngelmu. Saurarane ngelmu kepiye ben aku ki ora kerja ya, Truk. Ora kerja ning bendina dinai bayar kuwi piye carane ngono kuwi aja kok kebatinan. Aku kok tekan kungkum ra sudi tenan dadak kangelan goleki. Ora celemongan uga kowe. Prosiman masjid ora celemongan lambene ora. Ora. Niku mertandake nek sampeyan niku nom-noman sing digdaya laire nggih digdaya batine. Kula niku janjane ming nembe rasanan lho, Den. Kula niku kepengin dandani morile para kawula sak negara Ngamarta. Kula niku pengin benakke pakartine kawula sak negara Indraprastha. Sebab jagat Ngamarta negara niki niku kaya-kaya wis kebegan angkara murka. Ngoten. Ndak dina, ndak sasi, ndak taun negara Ngamarta niku angkara murkane ora saya suda ning malah saya ndodra. Ora saya suda ning malah saya ndrebala. Semar bingung. Semar bingung kepiye lek kula arep matur teng para Pandhawa. Merga nuwun sewu sing kula aturke. Angkara murka teng negara Ngamarta niku mboten mung dilakoni kalih para kawula sak negara Ngamarta ning munggah teng Nayaka Praja Ngendraprastha niku ugi kebegan watak angkara murka. Wekasan kula nggeret rembug. Kula nggeret wigati. Tegese Ngamarta niku estu-estu negara sing pun boten enten watak becik pun boten kebegan watak ingkang sae. Mah niki pun kebegan watak angkara. Ning kagete Semar kok. Kula niku ora ngasi matur teng para Pandhawa. Lah kok niki malah lancur-lancur Pandhawa do rawuh mriki mongko paring dawuh. Nek Semar niku mangku wujude Sang Hyang Rembulan. Nuwun sewu, Den. Sipate Sang Hyang Rembulan niku dados paugraning pemimpin. Wiwit nalika Bagong, wingi bengi kae Hastabrata Makutha Rama. Jlentreh piye? Jlentreh nggih menika ngandhake 8 perkara ning donya. Bumi, geni, banyu, angin, lintang, rembulan, surya, lemah. Niku dadi sipate pemimpin. Ha ta, Pak? Ha iya. Kula niku ngapa kok teng impine panjenengan niku kula mangku rembulan. Merga rembulan niku watake niku nyumunari nalika peteng. Madangi nalika wanci ratri. Lah kena ngapa kok? Sing kula pilih niku pambeganing rembulan. Kena ngapa sing kula pilih niku wataking candra. Merga ngeten. Ngamarta niki nuwun sewu lho, kula kok ora kok tendensi napa-napa. Iya. Ngendikakno sisan kek. Nggih. Ngamarta niki nalendrane niku urung iso ngerteni sartane urung iso pana kawontenanipun para kawula nalika peteng. Tegese peteng napa? Dereng iso ngerteni kawontenaning para kawula nalika wanci ratri, urung iso ngerteni kawontenaning para kawula nalika wanci wengi. Niku sing ajeng kula dandani. Kejaba saking niku, tumindak angkara murka budi candala watek nista niku teng negara Ngamarta ora saya suda ning malah saya marajalela. Marajalela kuwi basa apa, Tru? Basa Indonesia dijawake. Semar ki kan sok kaya ngono kuwi. Karepe ki arep sugih sastraning basa sing ora parke dienggo ki dijawake. Angkara teng negara Ngamarta niku ora saya kelong ning malah saya ambabiwuta, Kanten. Iya. Lah niki ajeng kula bangun, ajeng kula dandani srana kula ajeng miwiti bangun Kayangan Ndara. Dar ora? Apa, Gong? Candhak lakone. Apa? Semar bangun Kayangan ping seteng goeng. Aku nganti jodhek kae aku. Ha ngopo? Piye lek arep ngolak-alik dluwang iki lho. Bingung lek ngolak-alik dluwang-dluwange ra tak go apa. Ora sanggup dluwang ngono. Ngene iki ya manut sing ngresake kok ya. Ayo wis.
Ping pira wae Semar bangun kayangan. Ha iya. Dak nang Ngestireja ya Semar bangun kayangan. Iya. Ki nang kene Semar bangun kayangan. Sesuk Gunung Kidul mbok kapan Semar bangun Gunung Kidul kowe ora. Ha iya. Kayangan wae ya kok dibangun. Ah iya. Niku sing ajeng kula bangun. Ning nuwun sewu ampun kadokati kajeron menapa. Kula arep bangun kayangan niku ora kok kayangan sing dilungguhi dewa-dewa, sing dilungguhi pejabat-pejabat teng dhuwur niku mboten lho. Ning sing ajeng kula bangun niku negara Ngamarta. Merga kula nunggak semi nalurekaken kahanane kayangan. Ngaten. Kayangan niku papan sing Gemah Ripahloh Jinawi Kartotata Turta Raharja adoh saka regejegan wontenipun namung matsinamatan daya dinayan. Wonten kayangan niku eneke ming tentrem kalih seneng. Niki ajeng kula wujudke teng negara Ngamarta. Ngaten Ndara jagat pangestu-kara. Yen kula kecandhak rembuke Siwana Yantaka bakal miwiti mbangun pakartine para kawula sak negara Ngamarta. Nggih. Ning senes fisik sing ajeng kula bangun ning batin. Mergo nek perkara fisik utawa perkara lair niku infrastruktur teng negara Ngamarta Semar wis ora maido, para Pandhawa cetha pun mampu perkara niku. Lah malah nek sampean arep bangun kayangan kek. Lah iki malah mau wis sak rembug karo Kakang Antarja karo Kakang Gatotkaca ya Kang. Iya Dimas, iya Dimas. Nek kira-kira ana ragate, ana probiyane kakekne Semar ora sah urun apa-apa. Kakekne Semar ora sah menehi apa-apa, kakekne Semar ora sah ngetokke apa-apa. Mengko cukup para lancur-lancur Pandhawa sing sak biyantu. Umpama mbutuhke ragat, mbutuhke dana prabiya, engko aku ora bakal wegah. Dana prabiya ning kesatriyan Kurandu Gumbala tawunen, tawunen kurasen nganti entek nggo ragat bangun kayangan. Semono uga kahanan bondo ning negara Pringgondani tak jaluk kukupen kabeh ke. Jenyatane niatmu kuwi mau luhur, niate Siwana Yantaka kuwi becik. Niatmu luhur kepengin mulyake kawula sak praja negara Ngamarta. Semono uga kesatriyan Jangkar Bumi. Tak jaluk supaya Siwa Semar nawu marang kahanan kesatriyan. Yen to pancen butuhke dana prabiya, yen to pancen butuhke ragat, Antarja ora bakal wegah. Yen to soroh bondo lahir lan batin aku sak biyantu saguh ngewangi marang apa sing dadi gayuhane kakekne Semar kepengin muktekke kawula sak praja negara Indraprasta. Matur nuwun sakderenge matur nuwun. Sing ajeng kula bangun niku kula pun matur senes kok kula ajeng bangun lahir. Kula ajeng bangun batin. Mergo nek bangun lahir estu mbetahaken dana prabiya. Nek bangun lahir niku mesti mbutuhke ragat. Ragate napa? Bangun lahir nggih ragate lahir, nek bangun batin nggih ragate batin. Lah kula niku pun saged ragat piyambak Ndara. Ngaten, ragat batin niku kula pun saged ragat piyambak. Mergo ya ora jeneng mokal kula niku urip niku luwih suwe tinimbangane sampeyan. Sakderenge sampeyan lahir Semar niku pun kiprah. Edan, Semar kiprah Reng. Ha iya. Dudan, duduk nyonyi nyonyo. Ricek. Oh. Nyo. Kuwi eling-eling. Oh iya. Lan kula niku pun suwe urip teng jagat kula wis nderekke kejaman Ramayana kula pun enten. Nganti sepriki kula nggih alhamdulillah kok paringi urip sing dawa. Dadi nek perkara ragat batin kula ora butuh. Ning nek umpama nggih kula niku ngajeni kalih napa sing sampeyan ngendikake nek umpama sampeyan arep mbantu ragat lahir kula matur nuwun ning ragat lahir ampun wujud bondo ning wujud kekuatan mawon. Mergo kula ndek gegayuhan. Gegayuhan kula niki mengke bakal nuwuhke kanugrahan. Mongko kanugrahan kalih pacoban niku tansah sumanding Ndara. Mula kang saking niku aja nganti mengke sampeyan melu perkara batine Semar ning sampeyan melu mawon perkara inggih menika kekuatan, bantu lahir, bantu kekuatane Semar arep bangun kayangan Ndara. Ngajeng Sitegong Sitetanaya majeng tatan posusila. Mangkono ngendikaning Siwana Yantaka nggih.
Yen ngono ya wis ora dadi ngopo. Mergo Gatotkaca sakadang lancur Pandhawa ngrumangsani yen to perkara batin tak kira Siwa Semar wis ora bakal kemeran. Nggih. Mergo jagat iki uga ngundhangake yen to Siwa Nayantaka kuwi pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Ya wis kae. Nek pancen wis mateng sing dadi keputusaning kakekne Semar, Antasena sakadang lancur-lancur Pandhawa, engko nek ana pancobane apa-apa, engko nek ana kirane sing mbutuhke kekuatan, aku sakadang sago mbantu, ya Kang. Ya Dimas. Heeh to Kang. Iya Dimas. Ah nggih. Nuwun sewu lah, nembe mawon kula rasani. Piye Siwa Semar? Piye Siwa Semar? Piye kae? Niki arep enten daya. Arep nyorek jadwalmu apa, Mir? Ora. Ora. Mengko wae kok dicorek jadwale, Mir. Aku nek mayang mah gur-gergeran. Aku nek mayang arep nglakokke lakon apa coba? Paling mentok-mentoke lakone mung tumurune kul buntet. Ngawur ora. Kleo sedeng. Niki arep enten daya, bocah ora. Daya sapa? Pun Mbak. Nuwun sewu sampean mang semingkir teng. Nika. Nika dela melih pun prapta mriki, Ndara. Yo, asu manggake Siwa Semar. Mendak alun tata trapsilanira ngajamaken astanira ngalih astanira kalih pisan
yen ngandika magawe pranta oh yen ngandika magawe pranta kaget kula sinuwun. Lah kok dadi Karang Kadempel dirawuhi Nalendra niki lho. Kowe arep dadi penyanyi metal apa mirip kowe? Sangka bingungku lho Bagong. Bingung apa? Wong ya wis diragati karo direkture kok bingung. Kowe rak wis dijatah rokok sak pres kowe mau? Nyok sing sebungkus kak kaya operatore kowe. Mari kanggo yogane kok. Mari ya men ora nek sing doyan rokokku. Engko tekor aku engko. Meneng aja aja teng celebung Bagong ora. Niki sinuwun Ndarawati rawuh teng mriki. Sinuwun. Ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Jagat pangestu rayahu Bathara jagat. Kakang Nayantaka iya Kakang Semar. Kakang Semar ngaturake sembah ngersaning nata Ndarawati ora lelep pangestu ning Kresna wae tampanana. Nggih. Kula sanget mundi ndadosaken jimat paripe ndayana ning kasantosan. Malah kalih Ndara Janaka ngaturaken sembah Ndara. Iya Kakang Semar tak tampa. Pangestuku wae tampanana Kakang. Nggih, kula pundi? Ndara Sencaki kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Kakang Nayantaka iya. Ngaturke sembah ngersani Setyaki ora pangestuku wae tampanana. Kakang Semar. Nggih, pun kula pundi? Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Nala garing tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nggih. Sampun sanget nggen kula pundi? Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi Ndara? Ndara Sencaki bekti kula kunjuk Ndara. Yo, nala garing tak tampa pangestuning Setyaki wae tampanana. Nggih, pun kula pundi? Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Petruk tak tampa pangestuku ya Petruk. Nggih. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana. Nggih, den kula pundi? Ndara Sencaki bekti kula kunjuk Ndara. Yo Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, pun kula pundi? Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka kali Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Wah, jan. Ta rangkep kok. Rangkep kok kesuwen ora iki. Selawalaya suhin garing. Kaya apa wae ra garing kaya gabah dipepe ora. Wis yaene kaya. Oh iya ya ora apa-apa angon wektu kok ya, Kang. Bagong tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku. Kula pundi? Nggih, kula pundi Ndara Sencaki. Meng menehi pangestu tok ora ana sing gak-gake rokok-rokok apa gula teh. Apa ya isih kurang mau ya wis diparingi sapres kaya ora. Wah, sapres entek tak dum. Wah. Tak dum karo sapa? Paru-paruku ki rak ngiwanengen. Heeh, tak dum ngiwanengen kuwi. Tak kira arep tak dum yaga-yaga ora sude. Yaga-yaga pol-pole. Tenor. Ora kok larang ra doyan. Weh. Kok gleleng banget rumahku. Gleleng ora. Jane. Awit aku milih rokok merek iki rak ben ora ana sing nyolong. Wah. Nuwun sewu sinuwun, Kakang Semar apa? Damel kaget sotanipun Semar wonten wigatos napa rawuh mriki? Kakang Semar, pripun? Cekak aos wae aturku iki aku minangka lidah sinambung sarta aku minangka duta saka Kayiwangan Suralaya. Nalika semana aku nampa dawuh saka ngarsaning Hyang Pikulun Manik Maya
ingkang nimbali marang maraptaning Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna kinen munggah ning Kayiwangan Suralaya Kakang. Banjur apa sing dadi dawuh Iwang Pikulun Bathara Guru? Nalika semana Iwang Pikulun Manikmaya maring dawuh yen to Kayiwangan Suralaya ketaman gara-gara kesasapan hawa panas ingkang sumundha ing awiyat nganti kahananing para Jawata nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung kahanane. Jebul tinmuni nalika semana Iwang Pikulun Manikmaya paring dawuh anane Kayangan ketaman gara-gara kuwi ingkang disababake ora iku jaba anggone Kakang Semar ingkang duweni gegayuhan ngluwi marang apa sing dadi kabisane Kakang Nayantaka. Ingkang ora liya kejaba gegayuhane Kakang Nayantaka miturut ngendikane Iwang Pikulun Manikmaya nalika semana Kakang Semar arep miwiti nggonmu mbangun Kayangan. Kakang Semar, sampeyan kuwi titah, kowe kuwi mung titah. Kowe iki mung kawula cilik, kowe iki derajatmu mung Panakawan tuk arep miwiti nggonmu mbangun Kayangan. Nalika semana mekasan dadake gara-garane Kayiwangan Suralaya sartane aku nampa dukane Iwang Pikulun Bathara Guru. Anane Kakang Semar arep miwiti nggone mbangun Kayangan. Iki mengko nek kejaba rak mung bakal ngembari marang panguwasaning dewaning para dewa. Mula kang saka kuwi Kakang Semar. Yen to Kakang Semar isih nganggep yen to Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna kuwi sesembahanmu. Yen to kowe isih nganggep aku kuwi bendaramu, mula kowe manuta karo aku. Kowe budi tak sembadani, kowe bangga tak rambungi Kakang Semar. Nuwun sewu. Kleru sampean. Nuwun sewu. Lah kok Manikmaya mboten prapta mriki dhewe? Lah kok guru mboten teka teng Karangkadempel dhewe? Tanggal Abang kok guru kon teka. Kowe meneng ora? Tanggal Abang Maulid. Oh iya. Iki guru dewa kok ora kok guru sekolahan. Oh. Meneng. Yo. Iwang Pikulun Bathara Guru. Ora kok guru sekolahan ki ora. Yo. Kok Manikmaya mboten prapta mriki dhewe? Kok nek pancene kula niku arep ngembari karo panguwasane Bathara Guru. Kok Semar ora ditimbali munggah teng Kayangan. Utawa kosok mangsule Manikmaya ora prapta rene ngluputke lan ngelekke karo pakartine Semar. Nuwun sewu. Kula tak matur nggih. Kula tak mblabari kalih sampeyan, kula tak njlentrehke kalih sampeyan. Ben sampeyan iku dadi nalendra aja mung waton gebyah-uyah. Merga sampeyan iku titih Sangjang Bathara Wisnu lho. Titih Sangjang Bathara Wisnu niku kudune pana. Niate Semar niku kirane arep ngembari karo panguwasaning dewa, apa niate Semar niku arep nentremke kananing kawula sak praja negara Ngamarta. Aten. Sing ngajeng kula bangun niku ora kok Kayangan papane dewa. Kula nggunakake tembung bangun Kayangan niku kula niku mung jilih. Aten. Kula niku mung jilih. Jilih napa? Jilih jeneng. Nunggak semi asma Kayangan menika mujudaken papan ingkang gemah ripah Lojinawi Kartotata Turta Raharja. Teng Kayangan niku ora ana sing jenenge regejegan, teng Kayangan niku ora ana sing jenenge memungsuhan. Niku paman sing kaya ngoten niku ajeng kula wujudke teng negara Ngamarta. Nanging yen to Kakang Semar ora gelem murungake nggon arep miwiti bangun Kayangan, apa kira-kira sak mengko Nata Ndrawati wani ngruda paripeksa marang Kakang Semar? Apa kira-kira Karangkadempel kelakon tak gawe Karang Abang? Monggo mawon. Tekad kula niku pun kula antepi. Gegayuhan kula niku pun kula pesthekke. Nek mengke bakal kelakon leh kula mbangun Kayangan. Lan mboten enten kenging sing nyarusiku marang apa sing dadi gegayuhane Semar. Aja kok sampean sinuwun Ndrawati. Aja kok sampean sinuwun Kresna. Sing dawuh karo sampean kon tekan mriki, Bathara Guru kon tekan mriki. Aja kok Bathara Guru, mbok dewa sak Kayangan mudhun teng Karangkadempel. Semar ora arep gigrik sinuwun. Manus maring jajalanan sekertaning bawana iblis lanat menungso ora tatanan. Kakang Semar, yen ngono tak pesthekake. Kakang Semar ora kena tak rembuki kanthi srana alus. Yen ngono aku kudu nggunakake srana ruda, paripeksa aku kudu nggunakake srana kasar. Antarane aku ki dadi dutane Iwang Pikulun Manikmaya, aku kon ngelingke karo watakmu ingkang angkara Budi Candala mengke riyen. Watak kula sing endi sing angkara? Budi kula sing endi sing Candala? Pambegan kula sing endi sing Nesta? Kula niku kepengin nentremke kawula sak negara Ngamarta napa niku niat elek.
menungso ora tatanan panos maning jajalan Kakang Nayantaka. Pripun? Kowe kuwi abdiku, kowe kuwi baturku, aku ki sesembahanmu. Malah nek ngono ning kene sing tak rembug dudu kok perkara oleh marep bangun kayangan, ning sing tak rembug sing arep tak gawe suwijining perkara ya kuwi kowe ora ngabekti karo bendaramu. Mergo aku ki bendaramu, aku sesembahanmu kok kowe ora ngajeni karo sesembahanmu. Kowe ora ngabekti karo bendaramu apa kelakon? Kakang Semar tak rudo paripursa arangket tak bondo awak krincung sikem tak lebokke paku jaran negara Ndrawati Kakang. Arep ngopo e, Gong? Arep jengkelit kecantol. Urang terampil lah. Karang prai semengi tadi sudah keprigelanku. Kowe arep ngopo, Bagong? Arep nesu. Lho. Arep nesu perkarane apa? Lho, perkarane sampean karo bapak niku lho. Bagong iki perkaraku. Ya ben iki ya perkaraku. Mergo kowe iki bapakku, aku anakmu. Ngono. Nek anak-anak kok ngerti bapakne dicecenges karo wong liya kok anake meneng bae. Anak macam apa? Mbok gua ning sorlongan bae. Wong anake ngerti bapake dielek-elek, ngerti bapake di seng sarake wong liya kok aku meneng wae. Wes santai wae Mir, tak belani kowe Mir. Iya matur nuwun. Aja nganti ninggal tata krama. Ora ninggal tata krama piye? Hah? Wong kresnane kowe ora ndek tata krama karo kowe kok. Aku ora entuk ninggal tata krama. Ngapain? Kres lho ora basa. Basa gelut ora ya jotosan. Anggepe apa ora? Aku arep nesu karo sampean. Lho, kowe Bagong kowe. Heeh. Kowe arep nesu sajak ora nrimake karo apa sing wis tak aturake ngersaning bapakmu. Ora trima mawon kok. Den, apa? Niki niku bapak lho. Niki niku wong tuane Bagong. Adan. Nek kula ngerti bapak kula kok dipaido, ngerti bapak kula kok dielek-elek karo wong liya mongko kula krungu dhewe. Kula ndelok kanthi permana jati kula dhewe. Mongko kuping kula gabah kula nggih krungu. Kok kula meneng bae kula niki anak sing kepripun. Mongko nek tanpa lelabuhane bapak sengara kula iso bangun masjid sing semene gedene. Adan, iki bapakku, iki kudu tak belani. Nek sampean kok wah, mah ilang pambegan ratune ora. Iki perkaraku karo perkarane wong tuamu. Ya ben. Nek perkara sampean arep mbok napa murungke bapak lek arep bangun kayangan niku nuwun sewu, niate bapak niku apik, niate bapak niku becik. Niate bapak niku luhur arep nentremke kawula sak negara ngamarta, ya Truk. Niku saksine wong sak jagat. Dadi umpamane sampean kok arep murungke gegayuhane bapak. Panjen arep murungke gayuhane bapak, moko gayuhane bapak niku becik. Sampean niku ratu sing duwe watangkara Budi Candala lho, Den. Sampean ratu sing wengis. Nanging iki dawuh Wang Pikulun Manikmaya. Iya, aku ngerti kowe iki dikongkon bapakmu. Lho. Ora basa, ora sudi basa wong sampean ya ora basa karo aku kok. Kresnaro Bagong iki tuwa Bagong lho. Bagong niku urip ke jaman Ramayana lho. Ah sampean lagi lahir teng jaman Mahabharata, kowe ngopo kae bakule kripik arep mutah apa piye kok? Oh, tak kira nek bakule kripik. Bakule kripik sapa? Kae si Via kae. Saya dodol kripik kae. Kripike jarwa dosok lho, Ren. Apa? Ora tak rembug, aku arep nesu pokoke. Aku arep nesu pokoke karo sampean Sinuwun Kresna. Aja dumek sampean didhawuhi karo wong tuane sampean. Aku ngerti wong sampean ki titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ki sapa? Wisnu ki anake Bathara Guru. Adan. Dadi sampean niku anake Bathara Guru sing nuwun sewu nek didhawuhi karo Bathara Guru sampean ora iso wel, sampean ora iso suwala, sampean ora iso wegah nek didhawuhi karo wong tuane sampean. Ning mbaya diglejah, Ndes. Lho. Edan Bagong iki kemalan tenan. Ben wis sak niati kok ora. Mbok ya diglejah sampean aja waton bisa ngebyahuyah lho. Minangka anak karo wong tuane ku ora selawase bener. Sampean didhawuhi bapake sampean.
Ibarate wong tuane sampean bapakne sampean le aku ngelih colongke telo sampean mangkat napa kaya ngoten niku apik. Napa kaya ngoten niku iso diconto. Mongko luwe-luwe sampean niku titise Sangjang Bathara Wisnu. Kowe arep nesu karo aku. Nesu. Rupak wani jembar wani. Sampeyan iso kelakon mulungke gegayane Bapak Semar, waton iso nglangkahi kuandane Nala Gareng. Weh. Aku kok tanggo lambarani karepmu piye? Aku emut wani ora? Ora kaya. Mal kakang kon mati. Sabar sabar. Aku ora pateni ya, Tru. Ora. Bagong jan kaya ngono senengane ora. Aku ya sok sengit kok ora. Ya wis. Sampeyan iso murungke gegayane Bapak Semar lek arep bangun kayangan. Waton iso nglangkahi kuandane Bagong menungso ora tatanan. Apa kelakon kowe ketaman Senjata Cakra apa kelakon mati dening Dayang Kyai Senjata Cakra. Weh lah duh, Mir, piye iki Mir? Jare wani kok ora. Ya wis ora sida. Mbah. Ayo. Bakune bapakmu kon leren le arep bangun kayangan. Leren piye lekas wae urung kok. Kon leren. Ayo aja kesampean. Sampeyan iso murungke gayane bapak waton iso nglangkahi kandhane Bagong. Kowe ora wedi karo Natandrawati. Ora wedi karo Dayane Senjata Cakra. Ora wedi. Kan biyane Bagong ora wedi karo Kresna. Ngoten. Kula wedi karo sampeyan iku becahe kula ngajeni karo sampeyan mergo kula niki kere, sampeyan sugih. Azan kalah cacak menang cacak. Wonten tetembungan ngoten niku kula niku ora kok tau kok jeneng wedi karo sampeyan. Aja kok sampeyan. Ambak dewa medun. Teng Karang Kademel Bagong ora wedi. Gong, kok nek dewa medun kuwi cangkeme sing apik le. Trombone omong lambene sing apik kowe iki ora. Oh kowe dhewe sing nantang-nantang kok mah aku mengelekke kowe nek nganti enek dewa medun. Tenan kowe nantang kaya ngono kuwi. Ya wis dudu dewa. Wah, wis kok melak-malik iki. Demet wis. Jane ambok aja kok kowe ambok demet aku ora wedi. Pahitane kula ming wani karo sampean. Mergo sampean wani arep murunge gayane Bapak Bagong ya wani ngundurke karo sampean. Ora tatanan manus maring jajalanat. Bagong. Apa? Kowe wani karo Koko Prabu Kresna teges kowe wani karo Satriya Garbaruci. Mas. Atasanmu wis tak waneni. Apa meneh kowe iki mung gedhi bale? Apa meneh kowe mung Senopati? Ora tume tak tantang kok. Apa meneh kowe mung Senopatine? Jelas wedi. Wah. Wani ra anggepe apa? Aku tak takon. Pripun? Aku ki sapa? Lho piye to ki? Aku ki sapa? Sesuk nek ora apal dabukane, takon karo sutradarane. Mah takon ro kene, anggepe apa? Aku ki sapa? Senopati Ndrawati kuwi sapa? Sencake wis ngerti wong sakmene ki ngerti nek gambar kaya ngene iki wujude sencake. Arep ngapa sampean? Aku iki sing kudu ngayomi Satarindo kawajiban. Ngayomi marang Koko Prabu Kresna. Terus karepe sampean? Aku arep nesu. Oke, iki nesu karo nesu iki, Tru. Ya. Delokke, gayeng iki engko Bagong gelut karo Setyaki. Wis. Jadi Sencaki kalah diurak wong semene mbane. Nek ngono kowe kalah nunggu men. Aku nek Sencaki nang kene, Der. Ya wis, sampean arep ngapa saiki? Kowe wani karo Koko Prabu Kresna. Padha karo kowe wani. Sartane padha karo kowe nantang karo Senopati Garbaruci. Ben, Garbaruci ki rathake bojomu to? Kowe rak Garbaruci ki satriyan Garbaruci ki rak omahe bojomu to? Dewi Garbarini. Ngerti aku. Awe iki mung urip melu marang tuwae kok to banggak-banggake sen. Ah. Kowe mung urip melu wong wedok kok tok ndel-ndelke Satriya Garbaruci Raden Sencaki mlintir brengasa obah kabeh ngiwanengen
Anggar Barut iki omahe bojomu kok. Ya wis Tunggar Baruci, swala bumi. Nah, bolak-balik ora satriya kok labil. Ayo, nek sampean pancen arep wani karo aku, ning endi papan yang nenter Kadik Dayat? Menungso ora tataran, tanteni ning parapatan, pedukan Karang Kadempel metu njaba. Hah? Metu njaba. Ayo. Kang, jak metu njaba ki lho. Ra wani aku. Wah, anggepe ora celmongan sangeme ora. Metu njaba, tututi Raden Setyaki. Pisan ora pindho dobleh ki senengane gawe kisruh. Awitane aku lek gawe kisruh ki mung mergo belane karo kowe kuwi lho, marep tak belane kok ora melek ta kowe ki. Hus. Mbok bapak ngono kok marmer. Wis, sing penting ra aku iso ngundurke sike. Perkara lengko arep ngladeni sapa aku mung manut. Rak jane ra awake dhewe ndek jago to, Pak? Sapa sik? Ngandel ora? Iki mbakoku. Wah, go udut-udutan. Mbako Temanggung tek. Kudu aku Yayana Sena. Wah, ora. Mriko. Anggepe mbako larang Mriko, wigati madha ngapa ora teng mriki. Wonten perkara kaya ngene kok madha teng mburi udut-udutan. Iki ngono. Apa? Nglinting sak jempol-jempol. Baras ora mriko. Iya. Wajan konangan sing duwe. Ah iya. Konangan sing duwe tak kira nek mbako nganggur ya Antasena. Wah, kewirangan mriko. Anggep ora mriki. Wong kancane do teng mriki kok ora. Aduh, mbako larang Edan isih metu kebule niku ndara jek-jek. Sajak enak banget udute. Ana apa kakekne Semar? Enten perkara kisruh. Kisruh apa? Kok dadi Antasena ora dijawel. Niki ngeten kula jarwani. Piye, Kang? Niki wonten dubriksa mriki. Dubriksa sapa? Prabu Kresna mriki. Lho, kok dubriksa ngaranine? Lah wong watake kaya buta kok. Larane dubriksa mawon. Nih, sik. Ora. Apa? Niku sae kok mbendoyot. Lho. Iku ora iso ngono. Lah ngandel ora. Mbakoku dicolong kabeh. Ameng ora. Nek ora tak rumat ning lemari mah. Ameng entek ki engko. Wong bakul njaluk kowe kok ora sasak padake nyalang. Piye kok ngene ngopo? Wah dikepenake ra. Sampeyan niku kuwate udut aspro gendro nggih pun, mame mboten sah arep udut lintingan barang ora. Niki wong ngeten, Prabu Kresna prapta mriki. Ya, wigatine ajeng murungke gegayuhane bapak le arep bangun kayangan mandat saka Iwang Pikulun Bathara Guru. Lah terus ngopo kok kowe ngawi lancur-lancur Pandhawa? Lho, piye to ki? Jare sampean mau sago mbantu kekuatan. Iya. Lah niki mengke kula niku mau pun kebacot nantang Sencaki lho. Nek sampean ora iso ngundurke Sencaki sak ratu Ndarawatine, wong semene do ngurak sampean kabeh. Lho. Lah sambung rapete apa sik aku tak takon. Pripun? Sing nantang mak cilik Sencaki sapa? Kula. Hukum kesatrian kuwi gandeng kowe wis wani nantang satria kowe kudu wani nindakake darmaning kasatriyan. Nggih. Nek satria kuwi wani nantang, wani nanggung. Wani gawe perkara, wani ngrampungi perkara. Niku nek pambekan satria. Heeh. Lah niku kula nggunakake pambekan gedibal niku. Badar ya Mir, badar.
Wis ora usah dikalahke Bagong wong ora gelem ngalah ngono. Oh, mrasudi kalah kok gelem. Sampeyan wau padha sago wong semene pun nyekseni nek Antasena sakadang lancur Pandhawa ajeng bantu kekuatan karo Semar. Ya, Pak? Iya. Ya wis. Aku sago ngundur karo Mak Cilik Sencaki waton eneng dawuh saka bapakmu. Waton aku nampa dawuh kakekne Semar. Muni Mar. Muni piye? Aku kira wani melu-melu apa-apa kok utak keplak lho kowe. Wis tak belani nganti kisra kaya ngono kok. Ora wani melu apa-apa. Muni. Muni piye? Wah, jan rekoso muni nah ndara kula pasah katentreman Karang Kadempel, ndara Sencaki sak sinuwun Ndarawati kali ndara Janaka mangu ndurke. Ngono cepet. Aku ora wani, Bagong, aku ora wani. Mir. Saduk. Saduk kowe. Aku ora wani, Bagong, aku pekewo. Wah, jan wis. Kakek. Ndara Antasena, ndara Gatotkaca, ndara kula pasah katentreman Karang Kadempel, ndara nata Ndarawati sak rombongane mangu ndurke. Ora sudi aku. Lho piye to kowe? Wong cangkeme Bagong ora. Cangkem ombo banget kaya gong ora dadi ketok kowe nglakokke bapak ora. Kula niku janjane moh lho ngrepoti para bendara. Sing gandeng anak kula dobleh kencana niku senengane sok. Gawe kisra kula pasrah pejah gesang ndara. Katentreman Karang Kadempel gandeng panjenengan pun saguh. Ajeng bantu kekuatan karo Semar nggih pripun carane? Kakyat sang kapirang rangkul kinempet kempet. Dosang retnaning bawana. Pripun? Aku ki satriya, Kakang Antareja ki satriya, Kakang Gatotkaca ya satriya. Kersanipun nek nganti aku nglencati apa sing dadi sumpahku, nganti aku nglencati marang apa sing dadi kesaguhanku. Monggo wong semene wis padha nyusani yen Antasena Antareja Gatotkaca padha sumpah saguh mbebantu kekuatan mangsaning kakene Semar Badrana. Lilanana aku njaluk pamit. Sak isaku kae Siwa Ndrawati sak wadyabalane tak undurne kae. Raden Prayetna Semuriris eka balik Tityane Gandayane Trisunya Purnama sasi kowe kok do enak-enak kepenak Bagong. Ngapa kowe wis wani nantang Ndara Sencaki ra ya sak ora-orane kowe ngetokke keprigelanmu. Aku wis omong. Piye?
Prai sewengi keprigelanku suda. Wah. Mongko jagatane iki jembare ora jamak. Ya ora apa-apa kok ya ora dilakoni kok ya gong ora. Nggih, karepe piye, Pak? Aja nganti kowe mengko nalika bapakmu wis kasembadan, bapakmu wis kelakon leh aku arep mbangun kayangan. Nggih. Aja nganti ana wong sing sengguh, aja nganti ana wong sing ngarani Semar kae tanpa bendarane ora iso kelakon leh mbangun kayangan. Mula to le. Kowe iki anakku ragil, kowe anakku tengah lan kowe anakku mbarep. Kowe dadi wakile Semar. Ngetokno keprigelanmu. Ngetokno nek kowe iki iso mentas dhewe ngetokno, buktekno. Nek sejatine Semar kuwi tanpa diwangi bendara kuwi iso kasembadan le mbangun kayangan. Terus ya ora ketang sak ubengan rong ubengan kowe menyang. Menyang nang ndi? Tanggal abang kok kon menyang. Kae ndara lancur-lancur Pandhawa wangono to le. Ya wis. Ya Gang mangkat Gang yo. Aku ora ndelok limbukan ora sah ngono. Awake dhewe nyambut gawe. Iki demi ketentremaning Praja Negara Ngamarta. Heeh, Gong. Nek perkara seneng-seneng ki iso dipikir keri wong kok ya isih awake dhewe kumanan goro-goro. Ya wis. Ya wis Pak nek ngono aku njaluk pamit. Nggih pun Pak nek ngaten kula nyuwun pamit. Nggih Pak nek ngaten kula nyuwun pamit. Nala Gareng Petruk Bagong sing ati-ati ya to le. Gagak sak dolita mel-mel. Bathara Guru. Kowe ora pisan ora pindho kok mung arep ngisruh karo apa sing dadi karepe Semar. Ya wis. Aku mung arep ngomong, mung arep tak sedakke kowe. Neng donya iki kudu gunakake paugeran becik ketitik ala ketara. Nek jan gegayuhane Semar ki miturut Gusti apik, ya bakale ketitik. Banjur miturutmu gegayuhane Semar kuwi ala rak ya mengko bakale ketara dhewe. Ora sandadak kowe ketayalan Bathara Guru.